Nopo tuh Pak RT? Pak, Pak. Mosok yo, aku mau weruh Bu Ajeng bojone Pak Bimo. Dandane gejerang-gejereng ngono. Gejereng-gejer piye? Kaya toko Mas mlaku ngono. Ra bocor apa dompete Pak Bimo? Saiki opo-opo bocor ya, Pak? Ora dompet, ora gosip. Tapi aku ngerti sing ora bakal bocor. Iki lho. Kau biyen nanti saiki yo aku approve. Anti bocor. Bisa no kuwi nggo nempel dompete Pak Bimo. Beto. Aku approve.